Mbak, bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu? Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Apa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye gerae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya?